Kersane nyuwun mring Gusti Kangmur ben dumadi mring soklakon putih tuh pas ini katon suami kula dilihaken ya Mas Prabu ana terus kono yo sirahmu tak keparake ngawat-awati tak kang patih tak kanthi obat jurit numpak turunggo. Hey!
Sampun sumilar dunya. Ingkang wonten mriku kula ingkang rayi, monggo kula aturengat. Kula ingkang rayi Raja Matal yang agung menak. Duh, Tiagung, kados pundi anggen kula badhe ngetaken dika Tiagung menak. Mriku wonten ing tengahing pakuburan. Lah mbok iki sampun to Tiagung. Monggo kula aturi nyep. Monggo Tiagung menak jaing rono. Monggo. Dari yang mriku wonten ing tengah ing pakuburan. Kakang Dipati Marmuyo matur gunging panuwun nika kersa rawuh wonten ing papan pakuburan menika. Kepareng munjuk dumateng ngersa dalem Kakang Dipati. Pilih kula anggenipun dipundhawuhi dhateng dika Kakang Dipati Marmuyo. Kapuri diraken tiyang agung ingkang siwek kepranan kalingkang garwa. Wonten ing pakuburan menika Kakang Dipati. Kuwi Yai Matal kadhangku agung dhewe Yai Wastulatim. Monggo panjenengan mbok menis kersa dipunangetaken dika Kakang Dipati. Monggo. Amin kadhangku agung Yai. Panjenengan kemanipun kuwas Monggo. Sinau mriku kelatuk enget to Tiagung menak. Kula prihatos anggenipun dherek panjenengan malah. Panjenengan kok yo mekaten Tiagung menak monggo. Monggo kula atur enget Tiagung menak. Mriku kadang sepuh panjenengan mriku sineng kelatuk panjenengan. Monggo kula atur. Monggo sampun. Sampun to. Sampun. Pun penggandhaken Yai Raja Matal katanya pun Kakang Yai
Kula paring dawuh kangipun kakang kimarenget marang Purwomadya Aswasana mung merga menggalihake garwaku muninggal. Kula boten maipen, boten maipen tiyang agung. Ning mbok nggih sampun, mriku sampun dipun tenggo-tenggo kalih para kawula kedah kundur wonten ing Praja Koparman. Sawetawis monggo kula atri ngaso sawetawis ngengetaken dhateng sriro panjenengan mriku ingkang sampun cumang camping. Mriku wonten sajroning pawon ingkang mlebet mriki dah kumenak. Ya, coba dipurbo ya matan. Kula nggih. Tun sewu kisanak. Cuk kowe teko ning papan kene. Nggih, kula niki bakul sajeng, Pak. Kok badhe ngertakake sajeng, monggo. Iki bakul. Bakul kayu. Nggih. Bakul kayu kok kaya ngono. Bakul sajeng, Pak. Sajeng niko lho sing deresan niko. Oh, ngono to. Nggih. Monggo niki enggal Pak temen. Oh, teges lelegen ngono. Nggih, nggih. Yang aku minat. Iya, ya rojo mantal. Panjenengan kan sampun dangu bebasan dar mboten kersa apa mari ngunjuk nggih mboten kersa mriku kelesan wonten bebakulan ingkang mlebet mriki nggih mriku teges lelegen kagem ngunjuk niki mau kewas kebenaran mata mergo aku krasa ngelanggah aku bakal ngersakake ngunjuk mata ngaten lha ngaten kula pesenaken ya aku minak. Di sana. Yo, aku jaluk loro yo. Nggih. Mata sak iki nopo? Apa iki? Oh yo. Matur nuwun yo kisana. Nggih. Kowe jenenge teges tetulung karo ngagi. Opo? Kang kaluwen utawa lagi ngelak-ngelake wong tengahing pakuburan. Matur nuwun yo. Kula paling jauh. Monggo dipun kersaken. Unjuk sareng-sareng monggo tiyang aku menak. Kok raosipun eco? Eco. Eco. Oh,
Assalamualaikum.